Pamintaku mantos ini masih terasa atau teruntut tansaya reruntungan Kiswantene almarhum Mbak Mantos. ah. Nek swantene siapa ya? Iwan Fals. Oh Iwan Fals mosok nyanyian. Suaranya Mas Tejo. Suaranya. Lah yo ora apa-apa lho, nanggap lho Mas. Menang lho. Satu suara 50.000. Oh siap. Iso niroke pirang suara kowe? Wes pokoknya. Kemampuanmu tekan ngendi? Pun siap. Tak uji. 50.000 Mbak Agung. Swanten. Pak Mantos, Pak Mantos. Pak Mantos, nggih. Baleni Mas. Baleni. Dololet. Dolet. Dolololilololilo. Pamintaku Saya ketemu Pak Mantos nggih Pak nggih. Pak Mantos. Mas Tejo. Ini mas asito ase. Aku gumun lho Mas karo kowe iki lho. Damkar tetep ra iso ngatasi wis. Terus suarane sapa ya Mas? Oh suarane Mas Kepyo. Mas Kepyo. Atut runtuh. Kaya ngapa ta sik tuntuni kaya ngapa? Tansar tuntungan. Mbah Nom. Mbah Nom. Ing sarina sawengine. Mbah Bardi. Kedatan kengkang sarambut. Jare duitmu ilang, Mbah. Hilang duitku. Piro? Wah, piro-piro arep. Oh Jokowi ya. Ya saya kalau menyanyi bisa juga. Namanya aja suara dimintang, kalau udah kasih dibayar 50.000. Tetap bisa bowo ya Pak ya? Ya. Iya. Tatan kinggang sarambut lamun atau caketing ati. Iwan Fals. Iwan Fals bowo iso lho Mas. Yen cedak tansah mulat. Almarhum Didi Kempot. Sito asih 100 ki wis. 100 Pak. 100 Pak. Ya rumangsaku le teliti men lho. Kembali Bapak Mantos. Dereng Pak, tasih kathah lho Pak santri. Wis rampung. Wis rampung to. Pak mantep jare. Mau mantap, mantap. Indo mimiamin tuno. Ayo barang Mas. Ana tepe wajib. Sapa? Pak Basio. Wah, wis ora sane. Lah Dek kok Ora apa-apa lho. Mas Tejo aja ya. Situasi Suarane Mas Gendir urung. Mbak, neng kene iki neng daleme Pak Takai. Piye? Lah mbok golek duit lho, wong nyuwara ngono wae dibayar. Dibayar yo. Mbok kok ngono meneh? Wah aku tak nyuwara terus. Ngene iki betah rong dino aku neng kene iki. Ramuleh. Ya satu hari untuk kita kembali ke keluarga. Ke Gunung Kidul ya Pak Jokowi ya. Iya, kita kunjungan pantai juga di sana. Oh kunjungan pantai. Pantai mana Pak Jokowi? Baron, Oh, Baron. Ukop, Indrayanti, dan lain-lain. Iya. Dapat apa nanti? Sepeda lagi.
Piano, mari main piano. Penyanyi diiringi piano. Ya ora semono kuwi wae Mari juga dibaringi kado. piano. Oh, piano. Yuk, setia tuh. Aku kang setya satu Lepin nganti saiki Obor mune kurang kena tondo yekti masuk sene rika lani Pak Sutaka, Buburwanti, Purwanti. pokoknya kagungan niat, kagungan tekad, Nggih. dan yang pertama, Pripun Mas? sing jelas sing dadek kiki ragat untuk putrinya. Bener ora? Bener. Arepon tekad, arepon niat nek ragat. Ora dadi. Nggih Mbak Kakung nggih. Yo niat dilambari ragat, ora kok landung. Ngopo-ngopo? Kowe nek ya wis niat to ngragati anak to, Landung nganti Mas? kemaki. Hajatan 3 dina. Okeh tamune ya. Sepisan semongko Bu aku. Lah kok iso semongko? Heeh, lah ping 3 aku wis ora mampu. Apa terus apa? Ciplukan. Ora pirsa piyayi kene ceplukan. Aneng yo ciplukan ora aneng. Ayo yo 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 yo. Ayo. Mugi entuk berkahing widi. Lo lo lo.
sejae andika semone kurang rena ayo tanda yakti Tondo dalemipun Gunung Kidul pundi, Pak? Kidulipun pundi, Pak? Ngung Lipar. Nggih, pinarak teng Wonosari. Napa terminal lawas niku wonten omah anyar. Jati biru niku nggene kanca kula. Omahe sapa? Nggone kancaku. Kidul jenenge. Omahmu saiki mewah ya, Mas ya? Mewah bet. Nggih mepet sawah. Tur ya omahku ki ora tok gawe ora dolan ning nggonku. Lah kok Tak buntuti kabeh. regane ngopo lho? Ora tak koyo pintu. Nek kanca dolan ora iso. Boros kopi. Kowe niki do seneng ngopi nek sore lebaran dolan kepiye? Aku anu pokoke tak gengrit saiki. Mugianto berkahing bisa. Mbak Neneng, Dalem. nek kowe ora ngerti sebenarnya Pripun? Pak Sutaka itu di bidang pemadam kebakaran. Nggih. Aneng ngono kuwi. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang ulah budaya sowan menyang kutha gedhe Waktu api. Bendara terus kaya yung-yung selendang kuning yang saking bukir. Biyen jane ngopo to Mas kok gak neng Jakarta terus? Napa, Mbak? Ngopo? Masalahnya apa? Soalnya aku di perusahaan. Oh. Nek esuk ngono usaha pengen golek utangan ngono ki. Termasuk usahamu ya. Usaha ngono ki. Oh, terus kowe dadi mulih kampung. Dadi pengen mulih kampung karo cedak bojo. Tapi rasanya orang yang Jakarta, rasanya Jakarta, rasa. Heeh. Rasa rujuk aku. Aku ya iya Mas. Ojo, Kene-kene ngisini-sini aku malan. ojo yang Jakarta. Bendara kurang permono ing wasisa ngungrum marang
Bendoro Oh. Tiasulis Tio pijer ngencangake alis Apik men saiki. terus Biasa. terus no sesideman oi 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 lo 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 Garap Man. halus. Emang karepe arep dabukan apa? men pisan-pisan rada kuwasa aku Lha kok tak kamu kon bosan ngalih yo wis ngalih ngono. tenan Emang karepe arep dabukan apa? wedi karo aku Ngudi. Yo. Tak kira terus arep ngopo. yo luwe becik ngono kae Luwih becik patenan Monggo Pak Yanto. Galo. Oh. Pak Yanto nayuk monggo. lagune wong do seneng-seneng. Ya, dadi sing lanang wis tuwa, Heeh, sing wedok yo rada umur. Kok ora ijek enom. Ijek enom. Senak Rada peksan gitu. Atian wis lingsir yo swabu. Aku isih mampu memuaskan dirimu. Dirimu. Ngono kuwi ya. Apa kamu juga begitu? Iki lho sing nyanyi kene. Karena diriku menjadi anuku. Iki lho. Iki lho. Yading. Iku yading barang. Sini juga ada. Apakah bisa? Nah. Begini adanya. Bagus. Kendian. Urip ono. Tak gede
pokoknya seperti ini. Nggih. Permintaan dari Saiful Hajat, Nggih. Pak Sutaka dan Bu Purwanti. Nggih. Kemarin begini, pokoknya lagune iki ngene iki lho, sing langgam yo langgam, sing nganggo ganggo mino barang, pokoknya seragenan yo digarap, Gunung Kidul yo digarap, Nggih. apa-apa digarap. Nggih. Terus ya uangnya ya digarap. Digarap. Lah ngopo timbangane ora digarap? Lah ya, kaya aku ngene iki sing nggarap sapa? Ya nganggur. Lah nek kowe Mbak Teki digarap ya oke kan Wedok kayak nganggur. mumpung musim muda nek dipaculi bareng-bareng kan sempok iki Kok ya. dipaculi lho. Lah kan digarap lah. Maksudnya digarap kuwi digarap. Ya. Ajari. Ya. Iya. Oh, ngene iki iso mbedake iki lho nek langgam ngene iki nek ngene iki Nah, nak seraginan ki ngene iki lho. Wah, elah. dangdut maksudnya. Kuwi kok petengmu enek enune lho. Gue beda karo nggonku. Heeh. Nek iki kabeh, nek iki rada bengung, beda kulit. Piye? Oh, beda. Nggonmu? Son apik tenan, Bu. Hati-hati. Jalannya ada airnya. Udah dibersihin. Hati-hati, Ibu. Hati-hati. Nek sing nemburi, nek sing ngarep barang. Monggo. Nanenan yo. Urip ono Oi. Permintaan saking Bapak Yanto. Pak Yanto pun dipun pinangkani setunggal. Jenang kula lali aja lali ali niki sule kula aja dianggep sepele medeni suwe-suwe. kula mboten melu ali-ali tan sanggun deli yen dadi lara gelap sedih rinten dalu. Pak, pripun Pak? Pripun? Dawuh. Oh, silakan sak foto mawon. Ketok-ketokan kewala ngoten Pak. Monggo. Ketok-ketokan kewala Ya, bagus. Terus nganti-anti bagus. Terus lagi satu saja, ayo. besok apa bakal bali Betul, ya, nggak apa-apa, walaupun nggak menjabat. yen bali bejo kula Alhamdulillah. Bapak siapa namanya, Bapak Pak? siapa? Sunarti Pak Pak Sunarti. Sunarti. Alhamdulillah dapat apa, Ngalang Mas? juga, Gunung Kidul juga. Iya, Terima kasih. Ambil sepeda di belakang, Bapak. No semen, ya. Oh, semen. Gak sepeda. Semen ki nek disingkat Apa? metu semen ki tumin. Nah, kono Tumin. kae ana rumah sakit jeruk, kuwi disingkat tu kono kae.
kene macet. Tuh. Nek disingkat, Heeh. nek metu semen ki tumen. Tumen. Lah kono ki rak ngarepe iki ono. Ono rumah sakit Ono rumah Jeruk. sakit Heeh, Jeruk. jenenge Jeruk kuwi tu kono kae mergo sing kono macet. Ruke kuwi mau ning ngendi? Ora nganggo. Ruke ning ndi? Ora nganggo. Lah nganggo kuwi mau kok. Kaya mall barang iki saiki nganggo diskon. Anggo diskon. Nek tol ora. Weh, yo nganggo. Ya ora. Nganggo. Ditulis diskon mall. Nek kono diskon ora. Diskon apa ya? Anu tol iki bayar dhewe. Wingi bodo ono diskon. Lah iya. Ono mlebu jalan tol ono diskon. Wingi bodo. Berarti potongan lho kae. Heeh. Potongan harga tol jenenge. Kae potongan harga tol. Nah nek sing mall kan diskon mall. Heeh. Berapa persen? Nek kuwi potongan tol. Kokean ale nulis gak cukup nggone. Gue diskon yo medeni ngono kuwi. Gak apa-apa. Malah mbayangke nggone pengendange. Ayo. Ayo, lanjutkan nggak apa-apa. Pak Jokowi mangke nyanyi nggih? Ya nanti dia. Saya senang lagu piano. Oh iya. Piano, mari main piano. Ya terus lagi Pak? Piano, mari main Iya. piano. Menyanyi diiringi piano. Iya. Hari diiringi piano, piano, mari main piano. Coba lagu yang lain Bapak, lagu yang lain Pak Jokowi. Siapa lagi? Apalagi Bapak, coba lagu yang lain lagi. Iya, coba. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang ngidam sari. Luar biasa. Matur nuwun Pak Jokowi, matur sembah nuwun Saya sangat. bisa, cuman salah kadang sama musik nggak pas. Oh gitu, iya. Lah, pengen nutuk tenan ini. Halo juga, makasih ya Bu. Wis. Ayo ngagem aliku. Ngagemo jarene amai rupedo yen nganti tinggo wong seje jarene wis mong sapa edo pokoke Mbak mumpung mirunggan wedale mumpung lenggah wonten Jakarta Mbah Kakung nenggani putrane hajatan ngantos mboten nyare kula dugi mriki saka kampung le nggih Mbah. Saking bingae. Sehat selalu pokoke nggih. Nggih. Jan luar biasa. Iki pokoke nanjake wedal Nggih. nenggani putune Keng nikahan. nggih, Sesuk alhamdulillah. muga-muga keenggal diparingi momongan. Amin. Putra putri ingkang soleh lan solehah, Mbah. Amin. Gek guyut. Alhamdulillah. Nggih, buyut. Tesih timur Buyut. kuat.
Roso. Garpu lho Roso. Roso, Mas. Aku pas teko ki malah ngangkat. Ngangkat apa? Ngangkat gelas. Ngangkat gelas. Dipindah. Ngangkat gelas, sak kira ngangkat kipas apa Ana piye. turan wedang mbok ning nguntahi kok kayak iki ngono. Kuwatir gemati. utah ning aku nggih. Nggih. Sak salaman sik, Mbak. Nggih. Nggih. Pokoke nek kondur sesuk kabar-kabar. Nggih. Perlune. Nggih, perlune ajeng disangoni Sop. putrane kok. Pun anten riki to, Mbah? Oh, pun anten riki. Gek mriko sing nenggani sinten? Oh, kula peke mawon sing sepalih. Apane? Omah. Kok iso mbok peki ketemu pirang perkara? Lah aku ki arep dikabarke bar gawe omah ki ora kena tak nggoni. Lah kok gak iso? Omah jangkrik. Lambene. Ya aku saya selalu ki mbah guyonan, pokoke guyon. Persane mboten sepaneng. Nggih. Pilihanku mripat biru pamrih sulistya ingkang warni kon isi ati Yo, jaiponge diuntelke Mas. Ayo, ayo. Sandra pesona Sing sayu. Semong sopo Apa campur sarine? Apa campur sarine? Hah? Apa campur sarine? Sandra pesona. Ya pinter ya. Tenan pokoknya. Lah kayak ngantuk. Ibu ngantuk? Oh ngantuk. Bu Purwanti ngantuk. Ibu capek? Anu Mbak, Pripun? semalam Iya. bapak sama ibu mboten nyari gitu. Oh mboten sare. Saking bingahipun nggih Mas. Saking bingahipun Nggih. sedulur-sedulur sing wonten wono anu sing wonten Gunung Kidul sami rawuh sedaya Sami wonten rawuh. mriki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Derek bingah. Menika hajatipun Pak Taka Mas. Matur nuwun. Pokoke Alhamdulillah berkah. panjang kuyungipun tangga tepalih Magersari wonten mriki ugi dulur-dulur saking Gunung Kidul sangat-sangat luar biasa. Luar biasa. Nggih. Apa kae? Apa iki? Apa kae? Weh aku gah kalah nek kowe. Apa kae? Weh mengko. Apa? Kok Goleki. golek sik. Yo, pinane. Pilihanku mripat biru
campur-campur. Yes. Lagunya komplit. Yo. Ugi konco Bapak Darmono ya Kang Landung ya. Yang dua yang Monggo Pak, beksan Pak. Ugi konco Pak Narmin. Monggo. Ugi Pak Darwanto. Mbak Rum. Asik. Yen liwat aku kelingan buku kae biyen tak golere neng cagak gak tulisan warna apa tono kasih Bu Parwanti. Bubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki bubuk kae kebak crita wanci telu ati gagat trimo Jaminan kamu aku Rawuh Jakarta kapan? tadi sore Oh, tadi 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 pagi. tadi esok. Iya, tadi Iya, subuh. tadi esok. Alhamdulillah. Yuk Mbak dirampungke bari kingko kek meneh. Catatan sajroning ati tutur saya
lenggahipun wonten sisih pundi Pak? Menika mbok bilih tasih lenggah. Pak Darwanto. Pak Darwanto, Mobilnya monggo samangke ngersakaken lelakon. paring dawuh dumateng kula saking kanca-kanca Candra Pesona monggo. Nggih. Nggih. Monggo kasuwun majeng kemawon paring Pak dawuh. Darwanto. Bapak. Caketan sajroning ati. Kedatangi kuntur saya marani. Aku kowe dadi karwa. Perkeleret ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun. Mas Dalan. Ternyata Selak asar. Bengko lah nyanyi-nyanyi bengko yo. Ayo. Kasih, monggo Bapak. Pasukan lurik. Kasih. Pasukan merah-merah. Yo monggo semuanya saja. Goyang-goyang asik. Oh. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu apa sliramu ra krasa. Asik. Aku Sini, Mas. sambar karo Asal. Oi. Wah, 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 wah. Semuanya. Mbak Iis yo. Sentiko dawuh pasir Pak Citarno. Oh, he, he. Wasik. Hasil tekan nuwun. Mbak Melani monggo. Mbak Mem, Mbak Teki. Sedaya Mbak Teki. Semuanya. Sedaya. Semuanya. Dedek Melani, Dedek Teki monggo. Ya. Adat sabene ya Sini ngene aja Dek, iki. biar tidak lunyu sini. Nggih. Nah. Pokoknya sentiko dawuh Nah, ngono wae. siap. Dedek Nene. Monggo Dek Anggita. Ojo lali pawali
Lagunipun apa Bapak? Paji kangene ati. Nggih. Ojo lali pawale. Iya. Turun panggung. Mantap. Ayo Pak, ayo Pak. Gak ayo, apa-apa, Pak. Pak. Gak apa-apa. Terima kasih Pak. Layu yo karepmu, layu yo karepmu, suwe Mbak Korwati.
ngundutan saking Monggo, Pak Mas Taka, Gepyo, Pak Mas Sugeng.